kula nggih sami, Mbah. Ekonomi kula nggih sulit, kata utang. Ya kula sadyan nggih suwepi niki, Mbah. Oh alah, ya kuwi le sing jenenge wong urip. Lah Gusti Allah ki kayak cobaan ki gak mungkin melebihi kemampuane hamba. Kuncine kudu sabar. Tapi ya kudu eling timbang doa karo usaha. Nah, bila rungokno omonge bae udah nasihate. Keparat. Sopo kowe kok wani-wanine mempengaruhi pengikutku? Walah kowe to. Sing mare cah loro iki terjerumus di dalan-dalan setan. Alah. Wis, nek terah awakmu sakti mondrogno tenan. Rene lawanan aku. Oke, nak kowe kekarepanmu. Yes. Ayo. Mbah. Mbah. Halo pemirsa, selamat datang di One Fight MMA. Pada hari ini akan berlangsung pertandingan yang sangat spektakuler antara Mbah Glondor melawan King Epet, yang mana kedua fighter akan memperebutkan gelar dukun terhebat, terkuat, dan tersakti madraguna di seluruh dunia, dan juga akan menentukan nasib dua pemuda tersesat kita, yaitu Sodik dan Supri. Dan tidak lupa juga di sebelah saya sudah ada seorang pengamat yang sudah lama malang melintang di dunia persilatan, yaitu Bung Gus. Selamat siang Bung Gus. Ya, selamat siang Bungku. Menurut Anda, bagaimana jalannya pertandingan pada hari ini, Bung? Ya, tentu saja pertandingan hari ini akan sangat menarik, Bung. Apalagi kedua fighter sudah sangat berpengalaman dan statistik keduanya juga cukup seimbang. Benar sekali Bung Gus. Menurut catatan saya, Mbah Glondor sudah 17 kali naik ring, selalu menang, dan 8 diantaranya dimenangkan dengan KO. Ya. Tapi King Epet juga tidak kalah hebat, Bungku. 15 kali naik ring, tidak pernah kalah, dan 10 kali menang KO. Menurut Anda, siapakah yang akan menjadi pemenang pada pertandingan kali ini, Bung Gus? Ya. Menurut saya, nomor 4 lebih berpeluang menjadi pemenang. Karena menurut survei, perolehan elektabilitas suaranya lebih unggul dari paslon yang lain. Lulu, ini kan MMA, Bung Gus, bukan Pilpres. Oh iya, Bung. Maaf. Aduh. Ya sudah, langsung saja kita menuju ke pertandingan. Tanpa berani lagi, kita gelar tato kita kelas 60 kg dari sudut kanan saya. Berasal dari Gunung Myogoku, umur 83 tahun, tinggi 160 cm. Inilah dia, Mbah Glondor. Dan sementara itu dari sudut kiri saya, berasal dari Gunung Guako, umur 53 tahun, tinggi 160 cm. Inilah dia, King Epet. Fighter. Saya jelaskan pertandingannya. Gak boleh full perut, manuk, gulu. Ayo ready, fight.
niat gelut apa niat dangsai? Sing tenanan nak gelut, niat ora. Fight. Bakso lek. Bakso bodohmu iki, kuwi bel berbunyi wae istirahat. Istirahat sik. Lewat aku ki. Ki. Oke. Yo. Dokter. Oi. Set. Minggir, Set. Kok panggah ini? Betul. What? Stop. What? One, two, three, four, five, 6, 7, 8, 9, 5. Akhirnya pertandingan dimenangkan oleh Mbah Glondor. Bungkus, bagaimana menurut Anda dengan jalannya pertandingan pada hari ini? Wah, pertandingan yang sangat sengit dan seru. Kedua fighter saling serang dan mengeluarkan jurusnya masing-masing. Terima kasih, Bungkus. Iya, Bu. Sekian pertandingan kali ini. Salam One Pret MMA. Piye, Mbah? Tenang ae, Le. Dukune wis tak kalah nih. Alhamdulillah. Dik Pri, pesen mbae tobat to ya, Le. Bali onek dalan sing lurus. Aja neko-neko, urip apa pestine ae. Nggih, Mbah. Nggih, Mbah. Wes, mulai sesuk Sodik karo Supri balik nih duwite warga sing dicolong. Nah saiki nek dicolne cah loro kuwi mari ngono mulih dhewe-dhewe. Nggih. Yuk, wis nang mulih. Mulai. Coba balene. Ngono bukan.
Sugeng siang bolo, balik maneh ning Timbang Suwung News. Berita kali ini bakalan disampaikan konco ruwet kulo rekan Jerami Toti. Matur suwun rekan Deneman. Berita kali ini dimulai dunia pengepetan. Babi ngepet sing kersane warga saiki wis ketangkap bolo. Warga berhasil ketangkap babi kuwi amarga ana tekarane ya iku bekas pintengan ning gulune babi. Lo, gak bahaya ta. Moga-moga ae gak enek neh sing golek duit gawe cara musrik ngono kuwi. Sekian sekelebat info siang kali ini. Salam Timbang Suwung News. Alhamdulillah, Det. Geger ning desane awake dhewe iki lho. Masalah babi ngepet iki wis selesai. Pelakune Sodi karo Supri wis bodho tobat. Ayo, sip iki. Ya semoga-moga maring ini nang desane dhewe kene kejadian koyo ngono kuwi. Ya muga-muga ngono, wis bodho tobat kabeh. Bawane pewanas ini iki enake golek pelem piye, Det? Golek pelem? Ya saya. Neng kono lho, matang-matang. Ayo. Ayo. Urip kok kaya ngene iki. Dadi babi ngepet ayo ora sugih-sugih malah duit entek kabeh ngibulin duite warga. Wes tak telatenane wis. Senajan urip sore kaya ngene dadi gembel ora apa-apa penting halal. Karepe bakulan aku medal entek gembelek duit warga. Gara-gara manut temane Sodik ngene iki masuk ngene. Kok ngono wis gah aku melok-melok omongane tas iki jirin tok. Wah, iki kayak botol kan. Masuk iki. Ijane botol ning ndi kabeh genek blas iki. Lho, iki lak botol kan. Botol aku iki. Aku sing rose kok. Wis kelasek kok. Aku ki. Lha napa kok saya aku sik? Lah aku guru-guru kowe wi ngejak ngepet malah aku dadi koyo ngene iki lho. Lha kowe yang melok ya gelem ngenalane kancane. Lah sing ngejak kowe kok. Lha kowe yang melok baduk panganane. Karepmu piye nek ngono? Karepmu piye? Ya wis ayo piye. Det, Apa mau? kuntal-kuntal ning kono kae opo, Det? Masa ulah kawin mau? Gua kawin iki bengi biasane, Det. Iki lho jek awal. Wis parane ayo. Ayo. Hop. Tolong aku mau, hei. Patanan cawi. Alah, sik. Jane nek opo jane tak loro. Lah aku arep njupuk botol iki malah disebut karo tas gigi jirin tok. Ngeraimu sing aku sik kok. Nyambung. Walah. Gara-gara botol iki dah loro gelut iki. Ya yo, raine botol kok nggih perkara tawur ngono iki. Liyane botol ya akeh sik. Wes kene Apri ya, ben padha padang ya to. Botol iki tak gone, awakmu golek nggon liya. Ora iso, kuwi mung sing karo aku dhisik kok. Kok pada yel-yelan iki, Det? Solusine piye iki? Gua ngene gak glontor rek. Caloro ki ben dituturi. Masuk iki ketok. Ayo, lorono ae. Heeh. Wo.
iki ganti tuprap aku lan anak-anakku kabeh. Ning ora kok wiganti kanggo pribadiku dhewe. Ning yo kanggo kabeh bocah-bocah sing ana ndek kene iki. Ora ana wong sing terus mak tlikrik urip enak kuwi ora ana. Kabeh kuwi kudu diawiti saka ngisor dhisik. Mengko nek wis bar rekosane mesti bakal nampa penake. Percaya nek Gusti kuwi maha adil. Gusti ora bakal sare yen to nyumurupi wong sing gelem budidaya kanthi linambaran ikhlas. Gawe mujudake papan kang sae, papan ingkang becik. Uripmu bakalan ayem ning dunya lan ning akhirat. Kabeh wis nyimak porong pagelarane wayange Mbah iki mau. Nggih, Mbah. Wis dong arti karo maksude apa urung? Dereng, Mbah. Wis cah noman saiki yo ngene iki. Mbah wis dalang nganti lambene muntruk. Tapi kok panggah do ora ngerti. Pagelaran wayang kuwi ora mung gawe tontonan. Nanging yo iso dadi tuntunan. Wis saiki dirungokne sing tenanan. Intine wong urip kuwi ora ana sing ujug-ujug dadi penak kuwi ora ana. Kabeh kuwi kudu berusaha. Ngerti po gak? Nggih, Mbah. Mbah, wayange sampean kok apik-apik men, Mbah. Niku wayang saking pundi, Mbah? Iki ngono wayang kerdus nih. Lah tumbas napa ndamel kiambak, Mbah, wayange niku? Wayang kerdus iki teko nggone Pak Juki Wayang. Wong iki tukang gawe wayang kerdus lho. Omahe Jati Kapur. Jian apik-apik tenan wayang. Mo, bar iki rono ya, latihan dalang. Sapa ngerti iso nyanyi dalang kangkon. Oke, Dek. Wis mulai saiki aja eker-ekeran. Meneh kabeh wong kuwi wis enek rezekine dhewe-dhewe. Sing bener kanca-kanca kudu saling membantu. Yo, Nger. Lah terus botol klodos pundi, Mbah? Kuwi yo kanggo aku, Dik. Mergo sing itu aku dhisik. Lah kok penak men we? Wis aja oyok-oyokan botol. Tutup botol iki kaya judul lagu e. Tutupen botolmu, tutupen oplosanmu. Lho, Mbah, kok malah nyanyi to? Ha yo. Piye to, Mbah iki? Sorry Mbak kebawa suasana. Nek botole ae dik pri. Ke lho, di omahe Mbak wakeh gawone. Ning lak madum sing rata ya. Nggih, Mbah, matur suwun. Kula kalian rencang-rencang badhe nyuwun pamit mantuk, Mbah. Matur suwun, Mbah nggih. Oh iya le. Dik, Pri. Saiki kan wis oleh rosokan kok ngene bae. Wis ora usah gelut-gelutan ae ya. Wis, caloro ki ndang padha njaluk sepurane. Ya wis Pri, njaluk sepurane ya, senajan aku salahku akeh nang awakmu. Ya padha-padha aku yo njaluk sepuro nek akeh salahe ya. Ya Pri gak apa-apa, sepurane ya. Ya wis nek ngono, aku tak mulai arepe ngedol ki lah. Yo. Ya wis sing hati-hati. Mau balik sih aku mau ya. Yo, Det, balik sih ya. Ya oke. Ya Pri. Ya. ngono sing rukun. Kancane ya melok seneng tenan iki. Det, Piye, Mo? kowe jarine pengen dadi dalang terkenal. Oh ya jelas nak kuwi. Ayo tak terne nggone Pak Juki wayang. Ayo. Yo.
Dia koyo saya mau mbek Dedi. Ded. Mau. Oi. Po, Kalau Ruki arep nang ndi? Ini Pak Juki wayang, no. aku arep ngeterni Dedi, cahe pengen belajar wayang. Ini Pak Juki. Melok piye we? Sik to, duduk-duduk sik larang kene suwe ra tau nyangkruk. Iki aku arep cerita sate ya, Mo. Yo, Alhamdulillah di desane dhewe iki geger gedene wis bar. yo alhamdulillah tenan no. Wis renek neh muga-muga ki. Wong golek pangan gawe cara musyrik koyo ngono. Bener, Mo. Kowe iki kena ge pembelajarane awake dhewe. Sak susah-susah awake dhewe iki aja sampai terjerumus di jalan kesesatan. Nah, semisal susah kuwi kudu sering takok kancane. Lah kuwi engko pikirane ben gak pedot. Asolole. Tak tundung, Tambah pedot, Tak dundung. wedi pulang, Tak dundung. pedot maneh, Tak dundung. asolole, Tak dundung. pedot, Tak dundung. pedot maneh, Tak dundung. asolole, Tak dundung. pedot, Tak dundung. wis korong. Tak dundung.